Ronglong rambyang nenggang trio beriwang contro kata wengan sumo Indias katuritan lemot kapyataning kruji Ram Remendri Yoma Nawom Kekowonge Kekungin bang wiseso Om Om Sode selikor dino batu-batu Joro Moyo wonten timbalane ngadawu Ibu Petari sartane kabeh para bekasan baju barat ing mapan ning kayuwangan dandang mangure lho not nalika semana kanan kayuwangan katon jenjem ayem ora ono sami kala apa-apa nanging bareng sawetara wektu dina iki lha kok kanane ora kaya adat sabene akeh para bergasaan jim setan ingkang padha nandhang pesambat merga kahanan panas ingkang bene kranadat ingkang wis Jaramaya iki saka dayaning apa ngger nyuwun pangapunten monggo saking paniti priksanipun ingkang abdipun Jaramaya mboten wonten lemah sangar kayu aing ing mapan wonten ing wana Krendayana ing ndadosaken sangganing para bergasaan sami numpang puyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun nasak langing wana Krendayana ingkang satemah karya gara gadaning kayiwangan dandang mangure Ibu Petari mugi andadosna ing kawuningan patobat angin lamun to diujarake iki mengko suwening suwe mesti bakal gawe geger kahanan dandang mangure mula luwe prayoga Jaramaya dina semengko men ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wong no Krendayana ya ing kayangan dandang mangur iki ana apa lha kok dadi ana gara-gara ing gawe geger sangkaning para berkasaan iki Jaramaya tan samar pamoring sukma sinukmaya winah yo aing asepi ong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ong sigra mangsa semedi sang pandya Petari Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata tridasa watakna Nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa Sang Pandya Petari Durga. Mila awas paningale lantip panggraitane. Dupipana apa ing dadi gara-garaning kayawangan dandang mangure. Sigra manabda sang permoni wau tumanduk dhateng Sangya para wadya bala berkasaan mangkana pangudas maraning driya. Batobat ora pati nduga mana. Jaramaya wonten dawuh. Kayangan dandang mangure tunggunen.
ana sewijining titah pujanggara ingkang mangsah semedi ana ing telenging Manakrendha ya tak prepekane wigatine apa ya Jaramaya. Lha nggih ngestaken dawuh Pandya Betara. Manteng pangestine Sang Begawan Durna mangsa semedi malah dining tanana ingkang pinindeng kejawi panguwasaning para Jawata mugi ngudaneni marang dados panyuwunipun Sang Kumbayana. Dadasaken mangke eling-eling mapan wonten telenging Manakrendhayana dadosaken geger sanggaring para baju barat para jembrekasaan samya nungsang puyang numbuh bentus gudel bingung playune Bejre kelawan dayaning Sang Kumbayana. Sigol merpeki Sang Pandya Benari Durgaan juga raken ingkang nerdelampah semedi. Wisraya Sing nyamawinges-winges tutuk mangoler kuasela mangling ong tutuk mangoler kuasela mangling ong Sodes rikur dina batobat. Durna Kumbayana. Kula wonten dawuh Pandya Betari. Karya geger sangkaning para baju barat. Nganti padha nungsang puyang playune. Lah kok jebul putuku saka lima nglakoni tapa ning taking Manakrendhayana batobat. Apa ora kaya adat sabene. Lah kok dadi manter pangestimu. Kowe duwe sedhi apa Begawan Durna mara kagem matur marang Eyangmu Pandya Betari Durga. Kula nyuwun pangapunten Pandya Betari. Menawi anggen kula lampah apa wonten ing telenging Manakrendhaya menika adamel geger sangganing para baju barat. Menika sanes niat kula. Jer nyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanesipun Gusti supados sak mangke saget ngudaneni dhateng. Menapa ing dados panyuwunipun ing ngabdipun Kumbayana? Kowe duwe sedhi apa Begawan Durna? Oh, inggih wale-wale menapa Pandya Betari?
estunipun kula nuwun sewu lho. Estunipun kula menika namung badhe kepengin napakaken gesang kula, tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula. Jernyatanipun kula menika namung gadahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama. Monggo nyatanipun Swatama menika kula budidayakaken supados samangke kagungan derajat pangkat. Kula upayakaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Kresna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dening wonten kamulyan kabegjan ingkang cumenthel wonten anak kula Swatama. Tumuli merentro sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandya Betari. Tobat, tobat. Apa ora nyawang karo kananmu ta Begawan Durna, kowe iki wis sepuh. Kowe iki wis tuwa. Wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese yen wis entuk kamulyaning urip ping kari jangka marang sampurnaning pati. Lah kok dadi malah werna-werna penjang kamu Durna. Oh, nuwun sewu Pandya Betari menawi mboten mekaten. Samangke menawi kula menika namun gadhah putra setunggal namung Swatama kemawon. Tartemtu mangke menawi Swatama menika mboten saged kedunungan derajat pangkat. Tanpa badhe cures tedhak turipun Begawan Durna. Mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandya Betari Durna saged to mitulungi dhateng penjangka kula. Semados samangke kula saged kasembadan jawab kan satunggiling wanita. Samangke kula saged bebranaan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah ingkang mekaten saged dipun jagaaken kamulyanipun Begawan Durna Pandya Betari. Ya to yen pancen kaya mengkono aku saiki tak takon karo kowe. Terus wong wadon endi ning dadi lenging ciptamu mara coba kowe matura. Mengko apa mau bisa tak gayuhake pun ibu bakal mbudidaya. Supaya penjang kamu mau kelakon. Menika saestu Pandya Betari? Iya tenan Durna. Oh, matur sembah nuwun Pandya Betari. Blaka suta kemawon. Ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula. Mboten saged kejawi namung kula nuwun sewu. Putri saking negari ing Pancala. Inggih menika ing mapan wonten ing Kasatyan Madukara. Ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandhi. Inggih Sri Kandhi menika ingkang dados wating manah kula. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit dosang reknaning babono. Oh kosek Durna kosek kowe kira ya eling to Durna kowe lagi ora lagi lali mboten mboten kula nembe mboten kesupen. Lah kok tadi kowe matur karo aku yang to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandhi. Mongko kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandhi kowe swinengku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka ya si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak. Nggone bebrayan Janaka karo Wara Sri Kandhi kowe bakal mengku Wara Sri Kandhi. Nuwun sewu Pandya Betari. Upamanipun kula menika Blaka Suta, blakotang terus terang dateng anak kula pun Janaka jernyatanipun Janaka menika murid ing ngabekti dateng bapa guru. Murid yang tresno datang bapak guru. Mboten nate nyelaki datang dawuhipun bapak guru. Menawi Wara Sri Kandhi menika kula suwun Janaka tentu maringaken. Mboten badhe awel miwah mboten badhe angrundel. Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok. Njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Menika namanipun mangke kula badhe ngucemaken datang asmanipun ingkang wayah piyambak. Lasirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka. Wara Sri Kandhi bare kula cidra. Wara Sri Kandhi bare kula cidra. Namung menawi kula wujud Begawan Durna kados mekaten menika, tartemtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wara Sri Kandhi, menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandya Betari Durga. Manggiat kurdha suruh mapangga. Wakut kat dino mawuh ya iroh wang wang. Oh Durna kula wonten maring adawu kowe aja dikangelan yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna mandi ya ucape Betari Durga tak
tak sebdo dudu wujud Begawan Durna kowe. Wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe go ngaluhur. Yen lumrah ora ana kang wong ngerti yen to kok nyidra marang Wara Srikandi Begawan Durna. Ladal. Oh, matur sembah nuwun Pandya Pedhari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lho nggih, ngestaken dawuh. Caketana iya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang yogya katujuh ing inu. Janaka nembe ora mapan ana ing Madukara, upama lagi mapan ana ing Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Merga Janaka koncatan kekuatan. Amargi sabab saking menapa? Wis ora ngerti kabare. Yen to pusaka Madukara Kyai Pasopati nedeng oncat saka ing kasatriyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawong Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora iso menggalake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Srikandi dadi garwamu Kumbayaksa. Wah, ladal. Matur sembah sewun tanpa pepindhan Pandya Pedhari. Menawi ngaten kelilalana kula bidal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun Wara Srikandi. Sarti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ran jangkung lakumu lho Durna. Iye, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Toto kati wisroyo Indriyaksa Sara maruta pawana bana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Budleng-budleng iblis lanat podo cek-cekat. Ana srana nggonku bakal nglulusake panjangkaku srana dibantu dening Pandya Pedhari Durga. Wis ora wujud Pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Oh, ladal. Monggo Janaka lagi kodeng atine bingung-bingung kengalangan merga koncatan Kyai Pasopati. Sri Kandi ora entuk kawigaten ing Janaka kowe melu aku wae Sri Kandi. Ora-orane kowe tiba ning padhasuri nanging tiba ning kasur babut. Kowe bakal ndak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa. Aja kaget aku sing tega Wara Sri Kandi. Yeah.
Gelar bandan muncar inon lir kekunang sulam sorotetan badan om om den ampun kedelarung-delarung Lundara anggenipun sungkawa wiwit kala wau dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara napa mboten prayogi menawi pusaka dipunupadi nggih para panakawan samapta ing gati sawega ing diri nderekaken Ndara nadyan taunana windanana mboten kundur kula siap matur Ndara kersa budidaya ngupaya murcanipun Kyai Pasopati nggih Ndara kemareng nadane kipun Petruk semanten ugi Gagang Semar kula rumangsa pepes bayu kang tapis dening atase Arjuna kuncatan Kyai Pasopati monggo iku kinarya daya piandeling Arjuna bebasan wastra lungseting sambiran sarah mungguing lautan yento nganti Janaka ora pinanggih lawan pusakaku kang aran Kyai Pasopati. Nggih. Mboten maiben. Mila dinten sak mangke napa-napa niku nek mboten sinartan pambudidaya, kula kinten mboten badhe wonten pepadam, Den. Mila monggo. Kula aturi enggal cekat-ceket pripun sak mangke supaya pusaka enggal pinanggih lan dipun asta kondur wonten garing ngamarto utaminipun wonten ing kasatyan Madukara. Ibune kulub Kanjeng Paranana dawuh mopo para Sri Kandhi kula wonten paring adawuh. Mula kang sangka kuwi jumbuh kranung diaturake Kakang Semar. Dina samengko aku nyuwun pamit bakal budhal saka ing Madukara. Ngupaya menyang endi dununging Kyai Pasopati. Kanjeng Paran muga-muga enggal entuk apa padhang. Nuwun inggih pangeran mugi-mugi sak mangke paduka pangeran pikantuk apa pajar saking pangawasan ing dat kang murweng dat. Ya mung ngrasaku kok kaya ora jenjem. Rasaku kaya ora tentrem. Sebabe bareng aku pamit lawan garwaku sak karune. Dumadakan rasaku melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang. Lah terus pripun? Apa ora luwih prayoga Kakang Semar yen to salah sawijining panakawan dina samengko jejaga ning Madukara
amarga isi ning Madukara ya mung Arjuna yen to Janaka lunga mongko jumbo kelawan ing kendak rasakake kaya-kaya ana bab ing bakal tumanduk marang projek utawa ing kasatyan Madukara kakang. Lah terus Kakang Semar Lolo Garing lan Petruk nderek kelawan tindakku ngupaya Kyai Pasopati wondene garwaku saklurune upama tak titipke Bagong ngono piye. Gong, titipi Ndara Sembadra Ndara Wara Sri Kandi. Terus arep endi? Goleki pusaka. Aku dititipi Ndara Wara Sembadra Wara Sri Kandi. Hooh. Ning ora kurang ajar lho, Gong. Ganti kan ora nganggo training ngono kuwi. Nunggu Ndara Kyai Putri kok nganggo training. Njuk ngapa? Padahal aku wong imane asor niki, Truk. Ora mungkin aku piye-piye. Bagong, wonten dawuh sagu apa ora? Saga Ndara. Nanging aku weling karo kowe. Nggih. Nek nganti ana apa-apa ing temanduk marang garwaku sakloron. Aja takon dosa. Upama babak kulite. Kaya kudu nyaur babak kulitmu upama nganti ana apa-apa kowe kudu tanggung jawab. Siap Ndara. Mboten ajeng kula mingkuh kan pedamelan. Nek kersane Ndara ngoten kula kantun derek mawon. Wis Pak Reng Tro kowe melu Ndara. Madukara tak jagane aku sing tanggung jawab. Miat langeneng kalanggiwan. Agar pandan moncer. Ong tinon ler kekonang sulem sorot titan padang kasoran pacaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga ing Sembadra Kanjeng Paranana dawuh mopo Sri Kandi wonten paring dawuh madu kula tak titipke kelawan Bagong pun kakang nedya budhal ngupaya menyang didununging Kyai Pasopati. Muga-muga entuk gawe Kanjeng Paranana inggih Raden. Pangeran mugi-mugi enggal wonten kantuk pepadhang saking pangawasaning Gusti Pangeran. Olat para Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Utama ngambararum sangkusuma ngambararum sangkusuma Bagong wonten dawuh aja sembrono kowe wis pinasran dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara. Mboten namung yuwananing kasatriyan ingkang dados tanggel jawab kula nanging kejabi sabesak saking menika. Panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun nggih menika Dewi Wara Sembadra lan Wara Sri Kandri. Sri Kandri, Sri Kandri dengkulmu mlocot. Wara Sri Kandri tetep dados tanggel jawab kula. Nek wonten bobol barating lelakon kula ingkang tanggel jawab pun iki dados tanggungan kula. Aja kok lara, nyawa ajeng kula totohke Ndara Ayu ampun kuwatir.
Suto Pandho Toto Katiwisroyo Indriyakso Soro Maruto Pawono Bono Margono Ono kaludangan gun kuniyup sokon dari kantoro ngerti yento kasatrian suwung kepasang yugyo katujuwe nginu iki eneng wujuding rasekso moro gage ngaku osopo Nalindro kleyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembadra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembadra ingkang mburi Wara Srikandi obat pancen para nyoto aranku Wara Srikandi la kok ingkang mburi wong wadon eleke ora jamak wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nang nyawang ki aku abdine Ndara Wara Sembadra Ndara Srikandi Bagong kowe Bagong iya Raden Janaka ora lenggah eneng kasatrian nembe wae tindak kersane napa Mas ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kanan Madukara nanti sampe aneh-aneh perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake sing Ndara Wara Sembadra Wara Srikandi kula sing kudu tanggung jawab Bagong nun prabaku ning papan kene nuruti karo karep karep panjenengan pripun suwe nggonku gandrung karo Wara Srikandi mula pancen tak angkah kaludangan ingkang mirunggan aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin mboyong Wara Srikandi bakal tak jatuh krama bakal tak mengku garwa Bagong mula ingkang sangga kuwe kowe ora usah melu-melu yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi pepalanging Prabu Kumbayaksa mikun sang kancing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung aja blawangan omonganmu aku dadi kowe teko-teko arep ngepek Wara Srikandi entuk pinang perkara kowe kum lho kum sapa Kumbayaksa kowe ngerti ora telung dina iki Wara Srikandi wis menyatakan cintanya kepada Bagong patobat cangkeme wae penak wae nek omong niki menggo ngono menengon sampean tenengon niki menggo ngabusi yo supaya kula niku wangun nek mbelani karo sampean wedi arep watuk piye ayo ge omong sok aku watuk Wara Srikandi tak jaluk jalun langkana batange Bagong wah saut dadi banten kowe Thank you.
aja ya meronta imbang ya bodoh-bodoh. Aku paten ono ya. Nek pancen kowe mentolo paten ya harus dengan dia aku paten ono. Aku mbok yakso paten ono. Iman-iman woy. Dadi jatuh kramaku woy. Woy. Rekah dawuh Joko Madukara aku saguh. Aku kok jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi. Atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal omah. Bagong kowe tunggu kasatyan Madukara pono kaliyane melu aku kok ya saguh to ya. Kenang nganti Ndara Janaka prisa para Sri Kandi digawa buta jenenge Kumbayaksa. Mulai tekan Madukara goleki aku Bagong kowe kok ora iso njaga ndaramu. Nyotam panana panahku jleb. Modar aku. Wah wis. Iki kok mesti aku kok ngerol to iki aku. Kok intine kok mesti lakone aku to ning piye meneh. Wis dadi nasibku nek aku meneng bae. Kowe kapok muka Pandhawa to. Waduh, ana Mas Agung ya. Piye aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Bloko surta lebih baik tak lakoni. Den. Kok tindake mandek mangu Kakang Semar enten apa kok kaya ora jenjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriyan. Dino sameng kuwuh ya ora tentrem rasaku. Ah, pun to. Mboten sadi penggali awi. Diteruske tindake pun mboten sadi penggali Ndara, pun mboten sadi penggali. Ngupaya pusaka langkung prayogi nimbangipun panjenenganipun menggalih kasatriyan Madukara tur dasare wis enten Bagong. Bagong niku nek kon jaga, wah jlimete ora jamak-jamak. Wong bola-bali mlebu satpam ya ketekanu ketompo ning bola-bali ditokis. Mboten karo-karuan. Amargane rada edan dadine pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada edan kok dadi satpam. Awe diteruske le tindak Gus Ndara Janaka kendel den. Bagong ono apa aja gawe kaget kowe kok dadi mlayu-mlayu matur Ndara Janaka sewulepan nyuwun pangapunten nggih Den ya ora dadi ngopo anu menjenengan jengkar wau iya dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta nggih apa wigatine buta namanipun sapa to mau Kumbayaksa Kumbayaksa terus anu napa kowe ngopo senes kok tak kira nek montorku bawa kenal apa tewe ming kaya kapal sekaten gue banget tenang diusum mati geni terus muni mak tok. Nah nun nawan nyuwun Ndara Waras Sri Kandi dados geger
Loh, ora tok penging to, Gong. Tak penging terus aja gawe masalah. Ning terus Ndara-ndara Srikandhi perang dhewe. Ayo garwane Ndara Janaka, Ndara Srikandhi ra. Wonge mecece ana to. Wes pokoke ana ne. Ndara-ndara Srikandhi nyuwun pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara. Bagong. Wonten dawa. Aku wis kandha karo kowe apa? Aku wis tau kandha karo apa? Aja sembrono, Gong. Kowe iki kowe lagi ana masalah lho malah. Aku paham, Mas. Nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku. Yen ngono kowe ora krasa lak tibani tangan. Krasa. Lah kok muni ora krasa? Ora main ketok enggak ya. Kula nyuwun pangapunten, Ndara. Pancen kula luput. Terus, Gong. Digawe njewek-njewek raimu, Gong. Men seneng sing do nonton men seneng saka ngiringan. Ngreko iso tenan ati kula. Soale gawe senenge wong iki ibadah. Pancen iya, Ndara. Mula Kang Sangga kuwi Bagong. Aku tinimbangane mateni karo kowe aku ora sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih, wis ya, Tra. Yen sing ati-ati, Gong. Wis ya, Rang. Sing ati-ati, Gong. Aku wis ora nembang kembang rawe, Rang. Aku wis ora nembang lali janji, Tra. Mergo aku wis ditundhung karo Ndara Janaka. Aku ya sedih kok. Nek ora ana kowe ora aku ora gareng iki nek ndagel ora tau cocok. Aku gawe bahan mesti gareng ora tau mangan. Didulang men mangan. Minggat to. Bagong kowe minggat to. Nggih, nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Pak. Aku pergi ya, Pak. Eh ya sing ati-ati. Ngorok kok, Tru. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis ureng. Ati-ati. Sampun yen Ndara. Ora caturan karo dapurmu, Bagong. Kula nyuwunaken pangapura kali anak kula. Bagong duwe keluputan malah tak anggap Bagong kuwi wong satriya. Dheweke wani ndodo keluputane. Tumuli paninampa marang pidanane Semar. Lah terus pripun? Duwe pusaka yen to ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Srikandhi Kakang Semar. Pepi. Ha, kendange iki aja madeng disuda. Malah ngelus-lus brengos. Ah, wis jan nasibku ngrekoso tenan. Wis bisa karo wong tua, bisa karo sedulur. Ngrekoso tenan. Aku uripa tanpa guna nek ora iso melu wayangan.
wis dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari. Ngibarate sambil menyelam minum air entuk hiburan karo entuk bayar. Engko dadi aku kok dadi iki nasibku wis cilaka temenan-anan. Wis. Wis ah. Tak putuske. Golek dalan ning pati. Tak golek dalane ning pati kowe malah kepenak uripku. Ngopo nek wis ditanggung jawab ra iso nampung tanggung jawabku. Kowe lah kaya ana. Ana apa kae? Ana kali banjir, ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir. Apa ya? Kita wis kentekan pikiran aku saiki. Wah, edian kae. Enak ra? Nyemplung sumur. Wah, sumur kompa kok. Ayo ra iso dicemplungi. Apane ya bahane ya. Lali ya aku. Gantung apa ya? Nah, ngono iki lho dadi dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale kaline nang kene. Nang kene. Malame gondal gandul. Ora mati. Nganu weh golek jek-jekan weh. Jek listrik kae tancepke terus kabel tak plocot templekke ilat. Jujur-jujur modar. Ya nek mati. Nek setengah mati malah loro banget. Wis ah kok. Bablasen iki. Wis sono-none. Dalane pati tak lakoni legane ngatiku. Bakul kerupuk aku. Bakul kerupuk dengkulmu melacak kira. Nerak anu bagong. Kleru yang mau diare. Tiba kleru nerada. Merkencang waru doyong. Pak Pong. Bu bolong kali cudi sopor singgawi. Bagong. Dalam bukulun. Kita aja mati ya bagong. Kita mati. Wis ora ana sing biksa bakal gawe gayeng. Mekaten pukulan. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya ming ora ketara. Wah. Lelembono, buat ora. Ora ketara iki tegese ya pancen padha ming batin lan jeneng kita. Ming padha ngrasani lan jeneng kita ning jane tresna karo jeneng kita. Saking pacoban ning jagat iki pancen kabeh kita kudu nglakoni klebu apa ing kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa. Mekaten pukulan. Lah iki ngene. Pripun? Ulun terdakno ning Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka. Ya kuwi pusaka ing Madukara Kyai Pasopati. Ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagatgiri Pratingkah, ya Sang Hyang Jagat Jatimurti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahan ing mapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaningrat. Jayaningrat? Iya. Merga Kyai Pasopati iki besok kinarya mangrurah Satruwarga dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Kula titip pusaka ya. Mbok titip iki dhuwit. Titip kok mung pusaka. Nggo ngopo? Kejaba saka kuwi kita bakal ulun gandani ora wujud Bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ira omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, gleleng iki. Oh, lumayan dadi bagus sila-sila. Waduh. Ngapa? Dite kobong kulo.
gosong kedokokan rokok. Wah, iki senengane kok sembrono ora. Nek mboten apa-apa tesih payu niki mulun. Iya, iya, pinggire kok nggih. Kita sagos, saka, mboten sagos sebab menapa? Kita ulun dandani Bagong. Monggo kula ratri dandosi. Ya ana dewa atone lho iki. Tadi tanya piye jane Satya Bagus. Kok malah kaya mudin. Ulun lek nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Aku tadi kaya ngono iki piye? Wah, ora mbareke. Tendiang. Sepatu kickers. Wah, diapure. Diaturi kok sepatune kickers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujute. Bolon bathara nreji. Lungguh kisar. Inggih Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti unjuk sembah sungkem mindekem mumita kita iki dadi apa-apa ora pang inggih Bu Kulun. Ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih ya. Inggih Bu Kulun. Awas-awas Bu Kulun mboten ngamur niku nek nganti nyocok ora aja kuwatir. Kene ulun papake ning Kancing Glung kita. Inggih Bu Kulun. Aduh yuk. Lampu kulun ampun kasar-kasar. Kita mengko arep ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Bu Kulun berarti kedah nyewason sistem. Tapa ngrame kok nyewason sistem iki ngopo? Kedah rame sangat Bu Kulun. Tapa ngrame iki tetulung marang sapa padane urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah beto mantul. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Bo, racaturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan bantul Bu Kulun. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Bu Kulun? Kita bakal ulun paringi tenger Bambang Astra Jingga. Astrea napa Astra? Astra Jingga. Mekaten Bu Kulun. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Nggih, Bu Kulun ngestoaken dhawuh. Naik kepareng kula nyuwun pamit Bu Kulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrami. Luweh. Eh, suwun kondur makayangan ngomong karo kowe kira genah-genah kok senengane. Eh, Danto, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembakan kok ajeng mabur. Niki. Jebul namung katokan kolor dengkul kita. Kita nek udu bangun wis turun sakil ya. Kita nek udu bangun turun cemplung kawah candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Bu Kulun. Kula saged renang Bu Kulun. Nice ora caturan. Ulun kondur makayangan ya Bagong. Astra Jingga. Astra Jingga.
Madukara ora sowan. Kabar sing tak tampa Janaka nandang susah. Susahe. Goncatan pusaka Madukara. Pusaka Madukara apa? Wah, Basa mati. Ilang saka kasatyan Madukara. Loh. Ilang saka Madukara? Wah, iya. Loh, lah kae Janaka malah mrene ngono kok, Dai. Sang kancing langit telah pelabaton lirkin sanging risang mawe gandrung Arjuna unten jauh ngopo kok juk ngelumpruk nengok pangkoning pun kakang tumpuk matumpo tumpo lelan ngengkulo sandang lelakon sing mbok sandang yogini pusoko maso mati cal diring dangu meniko woro sri kandici nidro dining nalindro. Mongko mboten kula mangertosi wonten pundi papan dunungipun kosek to. Sri Kandi bojomu napa piye? Inggih, kasinggihan mekaten. Lah wong bojone ilang, kowe kuwi sing lanang utawa kowe kuwi guru lakine? Lah mbok budidaya goleki ora kok saben-saben ketemu wong tuwa to. Mbruki saben-saben ketemu wong tuwa to tangisi. Lah nek Sri Kandi kuwi garwaku, mestine aku goleki. Lah wong Sri Kandi iki bojomu kok kowe malah pasrah karo aku iki? Kowe iki lanang sing kepiye to, Janaka? Nalindra yaksa satriya sapa Raden Janaka Nalindra yaksa sapa Kumba yaksa kowe sing nyolong Sri Kandya mati. Sampun pinanggih Kumba Yaksa. Terus ora njaluk bojomu? Mestinipun kula nyuwun. Nanging kula kawon. Lho, kalah tegese. Bondo-ido kalian Kumba Yaksa kula kawon Kakang Prabu. Janaka kok kalah ki lakone apa? Mboten perkawis lampar. Namun nyatanipun kula kawon kalian pun Kumba Yaksa. Kasektenipun ngedapi-dapi. Golek jagowo piye? Menawi perlu ngaten. Yo, tutno pun Kakang. Ning kok cacate mripate gedhe cilik.
rada iso tak gaji. Berarti rung pate bagus. Iki sapa? Takon karo aku. Iya, dasar para nyata kowe sapa? Satrio Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten ngendi tibane ya ing kono papan dumunungku Bambang Astrojinggo. Waduh, Bambang Astrojinggo. Iya. Kowe sapa Prabu Kresna? Iya, aku Prabu Kresna, wangune bocah pinter S2. Iya. Jurusan apa? Manut lakune bis. Wong edan. Astrojinggo. Ana dawuh apa Prabu Kresna? Aku njaluk tulung karo kowe iso ora? Waduh. Aku ra kulinong ngudak semen. Ora tegese aku njaluk tulung karo kowe ora takon bangun apa-apa. Ning aku njaluk tulung aku kuwi ndek mungsu. Mungsumu sapa? Kumbayaksa. Singgel apa dobel? Poko Prabu mbok padosanesipun menika sajaipun edan. Edan gundulmu atos. Lho kok aja kurang ajar lho iki Janaka iki adikku kok tau nek iki gundulmu atos. Aku wong waras kok duneke edan. Aku ora trimo Prabu Kresna. Ya wis aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Rumangsaku bak an sapa jenenge Astrojinggo iki nek entuk dolop arepe lucu. Coba njajal do meneng rak terus bubar. Iya aja kaya ngono. Kuwi trik pementasan kaya ngono. Sago mbantu ora? Sago. Nek sago mbantu mangkat to. Uang perjalanan. Wong bantu kok uang perjalanan barang ki. Mbak, ayo gawe mangkat to. Ngestake dawuh. Sopo mungsuhku? Jenenge Kumbayaksa. Kendhi arep legandang dening aku. Mangkat to. Legandang jangan legandang. Janaka, wonten dawuh. Kowe ngerti ra kae mau sapa? Mboten ora aku. Ora yang tak takon karo kowe kok kono kawanmu kok gotang siji. Bagong kula kentunggu kasatriyan jalari Sri Kandijal mila bagong kula tundung kesah. Tok tundung lunga. Nggih, tinimbangane kula pejahi tinimbang kes lawung kesah ngantos sak pejahipun mboten srawung kalian kula. Wong iki nek dijongko patine malah angel. Lah kowe ngerti ora? Mboten. Kae mau iki? Estu. Iya. Wantun ngunek iku londasmu. Wis aja kok gawe lara atimu. Wong dhewe blegere ya sak nalika ngunek iku blegere ya satriya kok dadi ora apa-apa. Nek blegere Bagong kuwi kowe wajib nesu wong blegere satriya kok. Setan. Kok pikantuk sandangan kaya ngoten. Aku dhewe ya ora ngerti kok sandangane pas banget. Tuh ya disawang ya bagus banget ngono kok. Ayo didelok. Monggo. Nabrak. Woi lah sapa iki Bambang Astrojinggo? Kowe sapa? Prabu Kumbayaksa. Kowe sing nyolong Sri Kandi. Yo dasar para nyata. Ngopo kowe dadi jagoning Raden Janaka? Tok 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 tok.
Woi, dadak peluruk bareng. Woi, woi tadi jagoning Janoko jaluk Woro Sri Kandi. Ora bakal awene akeh, lakon mati dreak. Aduh. Ruket keket gini samyo bondo yudo hilang wujuding Bambang Astro jinggumi Prabu Kumbo Yakso babar sedating wujud Begawan Durno Sumawono kilura bagong datan kantun Dewi Woro Sri Kandi. Sabar. Oh, alah. Lole. Oh, wis pahit ora. Ayo ndoro Sri Kandi. Oh, bakon iki tak papan ki ning kalpikaku. Toke. Watone. Iya. Oh, Sri Kandi, metu kowe Sri Kandi. Batobat, tuan saya mau penembar. Ayah aku sih jadi buta, batobat. Inggilan ni orang. Eh, wong saya buat dah gila kok, kau ngoncek dah orang. Neng anti kau nahan, dah jangan kau biar. Saya nyolong Sri Kandi, bapa guru ni dewe. Apa dah bilang kau? Oh, jangan anti kau nahan, jangan kau bagong, jangan. Lumpuk dari siji we. Bapa Durno. Durno bapakku. Loh, bapa menemban. Inggih, nggih, ya Janaka bareku dara iya. Kok wonten mriki? Niki sing dadi buta. Loh. Dadi buta sapa? Kumbha Yaksa sing nyolong Woro Sri Kandi. Bapa Durno menapa saestu? Oh, nyolong ampunan ya Janaka. Hei, gurumu iki. Nolong Woro Sri Kandi. Apa iya? Katakan ana dhewe. Apa iya Durno bapakku? Iya mung golek kegiatan kok. Golek kegiatan kok kaya ngono ora. Semangkean. Aduh mati aku Janaka. Wonten ta? Aku njaluk ngapura ya, Ken. Bapa Durno mboten dados menapa? Ora prapunten Rawati kula nyuwun ngapunten. Nggih, menjang menika sampun dipun wangsuli menika mboten prayogi bawa neban. Oh nggih, Sutara. Nggih. Nyuwun ngapura ya, Sutara. Yo. Bagong aku tak mulai ya. Eh. Perjanjiane? Perjanjian apa? Weh. Ora apa? Ora kok. Sapa-sapa kok dijak perjanjian. Ning arep njaluk dhek kok perjanjian. Bagong ora dremis. Plak ndasmu. Wah iki jane ambilane ro bapakne tenanan. Ngono salah kok iso diayomi. Pun mangkon Dur. Mangkon Dur. Oh iya Pak kok aku tak bali, Pak. Bagong. Non. Aku ngaturke panuwun. Sami-sami. Panjenengan badhe napa? Ngersakaken pusaka mboten. Apa kowe ngerti? Ngertos. Pusaka apa? Kyai Baso Goreng. Pasopati. Pasopati. Niki? Iya, diparingi sapa? Pukulun Bathara Antarada. Ngendikaning Pukulun. Dipendhet saking Kasatyan Madukara dipun paringi kanugrahan kaya wayu pusaka iki saya sentosa wayu jayaning rat jayaning rat nggih heeh iya
nganti gugup ta aku. Ngaturke panuwun ya Bagong. Nggih, sami-sami mboten dados menawa. Iya. Yen ngono pusaka ben bali marang panguwasaku. Monggo dipun asta. Monggo. Iya, Bagong. Matur Janaka, ayo Janaka, Janaka, Janaka. Mapunten Kakang Prabu. Kok ngawur lho dolanan pusaka ampuh kok ning ngarepe wong tuwa kok ditongtonge kok nek nyunyuk ra aku. Cilaka to. Iya. Yen ngono sing dadi Bambang Astro jinggo mau kowe. Kula. Sing iso mbalekke pusaka ya kowe. Bagong. Nadyan kowe kuwi derajate ngaceplek, kowe derajate batur. Keluputan ingkang mbok sandang mbok dandani kanthi becik malah bisa gayuh pepadhang marang Bendoro. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bagong. Mboten dados menapa sing wigati sedaya pun lancar, pun rancak, pun wilujeng. Iya. Awi sami suka-suka parisuka Ndrawina Ndara. Iya Bagong. Ayo apa? Bola bali nek ponokawane dan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Dek Mate. Pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesthi bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku. Gandheng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembadono. Kurawa mangketapke. Bagong dilimpe neng dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan, yen perlu Bagong dilimpe dipateni pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngantos-antos di ngantos-antos.
Nuwun sewu Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadahi tumindak kados mekaten menika. Wes utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane, moko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya kersa ta ma? Beri ngestaken dam. Kowe dadi sawiji karo para satra Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Beri ngestaken dawuh. Bubarna para santrik mangi dijangkan ke padha mangarsama. Pun bapa wong atuwamu nedya manjing telenging pertapan. Beri ngestaken dawuh bapa penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandita arsa kundur kedhatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadiraken sanggaring perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak Sri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Thank you.
Tuhan sembah bareng ulun kapurpo risang merbeng ngerat sahana ninggang merengganang cintase Kugo kang sawekung mastu pranama sidem awikna mastu silat mringwang jagat karana silat tandha kawisesaning bisana sono sinau nglawuh pestemasis tantun lampahing budha jinantur tutur katela tulat-tulat milap teng paradya minur sitong upama pramiskara karo dyatu ing jaman purwa dina ditameng laut pamanggut kapasrane nggo kita tanpun reng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar demandining wayang purwo purwakaning kundoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yen kinaras soya karaos mulat cari rohang roso wani purking diri roso mongsong rumangsani lirjal mo milu koco jarwe wujudan aku caim cari turwo bejiwus gemler ikus jatin hamriksani pagelaran ringgit purwo suryo condron darung mengkartiko pinuruh boku terhating kawoso jari ratri hangi dari bawo no perwek tekeng duk sino gilir gemanti teman dati petangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan kang kartu mangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadya padhang ing kutu-kutu walaka toga brun wonom yang brodaya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang wang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggu ing jagat pitan duk mungup-mungup munggu ing hangrane wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang wang reko katusna belak kanan kiring abang ismu jener kabar bawas dari sang iwang basonto tanam tuh katon hijau oroyo-royo hamangku gunung ingung biru moyo-moyo bojoing gunung kirim belan gendahan kasir yang prabhan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku pomego tan watawis dangusul aing kawo dasi jenruar sanggup kaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedotesi nambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiling rojo kayane samanen opi rembagan somor wangi sanggi wangar kosoyo dangu soyo inggil katu senarip jagat bos katon melok dengan keblat papat noruk idul witan kulon senarip jagat kang samur biut biutu rebut tejo rebut kekuung parantri datan ke madani kekuming rojo ing astino yang gajah koyo, yang liman benawi, yang kuru janggolo apanggol kenaru pambukani kondo, saratri manggi kulono negoro ngasino tumat disang geng puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra bidang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakwe ing bisik sama ngerping jurang corong kinepung gua sirung kinario susu ing beksi awet miang sarang burung awan turugi pasisir antre jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir panon tuhan ngerbuyung ruyo-ruyo karang kitri ruyo-ruyo ning lopo praton dobi misubur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkara kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing toyo ingin mijil saking sendang-sendang pening tirtani ilini pinoro poro pelayunya tinami waduk benentung-bentung kinaryo hangini sawah miang pategalaning norokismo awagal panguleng tetanen bebasan tan ono bengisan cengkang kang selo sadil tinanduran tam turukang murakapitan yo batar sirah gelaring basa binan yayah rukmi sehari kang pinangku pertiwi patokalan nggo pelawi jengang ngerbuhi gegodongane hambiyet woe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadyatan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pite iwen sangsang ngerboko lamun siang aglaring pangonan lamun mansi serap surya sampe mulih marang kandangi diwi-diwi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saeka kapya karya luring nusa bangsa tu negari ngastina wana gung imbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadar gureganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamya sampur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang saya tebih ing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawi ciwi-ciwi semapan jatuh yang dijibat ingin pilih temah wujud manunggal yang cipta rasa karso hamba barakaryo ingin binasakin negari ngasih oleh kusmolog ingin cik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede beri padang jagad tidur kukusitur tato kuncarane turta kasusreng manca praja lah sing tentu wau ngasta wisaraning adile projing ngastina warang rejak dasa namaning sanata dasa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya sanata prabu joko pitana ya jaya pitana ya kendari suta ya sang tri pamangsah ya kurawendra ya sang kurupati ya sanata Prabu Gandarya harus sajukana deng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara yaya sanggiwang Bathara Kuwera dewaning kesugihaning Kejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan pebanggeng kempasibaning para wadyabala iwah para kawula menghampir mlebar yaya samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling projing astina ingkang sampun kepareng ngerpebeh pindha soto metarangan suku janggut teman dodo mabukuh susilastawa menika ta karnane sang lindya mantri muka pasaning praja ada talangin palasa jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigandal Pati nadan sampun kladuk yuswa parandene pinarjo ngasta badal wakling sangata rono wasis ginya pranata tata rakiting negari ngastina sang Rekyana Patih Harya Sengkuni mengkeraken nuju marang para projing ngastina pandita ing saka lima ya ing saka panca peparap dah nyewang Durna ya sang begawan Durna ya sang Kumbayana pandita buntas kawri sidik paningai itu sabarang pangan dikani dadi turta kasunungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk kutung milo datar mokalamu dados guruning sang Dyaparo Sata Kurawa sang dawa begawan Durna menggerakkan senopati gegeduk tetanggulan yang kewuh projeng astino nalindri nganggo yoi ngawonggo sangat dipati Basu Karno ya Basu Seno ya Suryat Mojo ya Surya Putra ya Sang Bismantoko
Narendra kasungkan kasekten linangkung sekti kalintang jayaning perang. Mila dadal mangkalampun Sri Nugroho kabriwado menapa dados sinopati negari Ngastina. Pamungkasing pasiban kadang nata satru ing tirta tinaraden Haryo Kartamarma. Ing pinggir kandhar blabar sanggar ingkang samya gantung sebo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo labet kadang para sebo ing alun-alun habutan gendera entek unggul-unggul kekiter hangen danu yayahi monto ing mangsa labu payung megar pucuk jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing rangapyo jati ngarange mangsa ketiga para dening mangke katingal tidem jinem madyaning pasiwakan kamper bawan wingit wimbaning sang nata gegodhong antara ngobah sampeyan ndelok tanpa mampah ingkang kaprasa mung swaraning pandhi gendhi geblak kromasan tasih keparengan rambut karti sowang-sowang pating jarang kelingan balakan dirir mandiraga wayang peksinggo ing menyang pacak suci nolasaru malasari seneng jroning pasiwakan gojabo Titi Laksono Sanoto arsa medhar pangandikan binarung swaraning bendhe munya mangungkung miwah mriyem pusaka ing Ngastina Kanjeng Kinaruh Pratandha Gresik Sanoto arsa medhar pangandikan Dajaka mangruwi jroning pangandika Sanoto ing Ngastina Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Long rambyang nengkang sasongko kumenyar Thank you.
pritenan ning pase baka maneka warna pitengodyana nyang panjra sawarama ra Manik Nara Narawata Aung Prabanyo kang su merat kenyaring tejo leliwa sisiring tadit oh wimbo kekanda amre Tiyuping maruto maruto mando paran mangambar ungas ung Leng-leng kati nengkang awan
sapa sapa om nikeng astina tegeng Tegal Kurunaryo Iwo Kresno laku Sireng Prasuramo Miangkan Wacanaka Om Dulur Narada Kapangya Tegal Luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Sumono mati luwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman Haryo Sengguni ayo ndadake kagiyat pekliro si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman Patih Prasa Jenar kawula ana ninggih ngirana Prabu sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ingestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah imbanipun kadiron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda paduka anak Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggir kawula nok-nok nok-nok nggih paman Haryo Sengguni nggih Kadi para nagri si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mula diake matura marang manira samendhang aja ngantun ing karempit paman Plasa Jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngunci wani para kawula sami sayek seka kapiyakar lungguring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun para diperjulit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang